Duh, ondo karep malu. Ora kaya ngibing iri. Disabar bae. Wis. Ngono. Biasa bae, biasa. Oh, ora gendam ngomong. Kayak apa? Kayak apa? Nalikane nak
Jangan lupa like, share, dan subscribe.
pada manganan bejo malah tirung-tirung galak. Kia malah ondo rasida mancing ke prendo. Jare urung dhe indang. Aduh indangnya wis po apa tuh wis pertama dewek. Ora nang pajingan kok. Sing seneng nang ati bajuk. Sing ora seneng ya ditakoni maning. Apa ulane kadi balai hadang. Biasane blendrongan cup. Banterna. Bajang senenge banter. Gua lu jaluk gondang keli. Banter, banter kaya roda. Eh anjing lagi. Hey!
Iya. Hey. Oh. Hey.